ana wong nglayani kiai munduk-munduk sopan ngono ki nyapa wong padha-padha menungsone tolol bukan masalah sesama manusia itu menghormati ngono lho kuwi mendasar banget ngono lho oh padha-padha menungsone lah nek kabeh disetting-setting padha-padha menungsone LC ning karaoke menungso wanita dilokalisasi menungso wong karaoke ya menungso wong mendem menungso bengi gugah sahur awan mokel kabeh menungso aja digebah wiyah peh menungso paham iki tak genahne mendasar karena kadang kok jamaah ST ya enek sing kegawa mulane Gus Idam ya mbek tenan cetuk kiyaine cetuk masayihe ya wis mbek ngene iki ketarane wah ning omah ngene wah ngaji ngono wis suarane kok gaung wis kaya yok-yok arung rokok dadul-dadul ana gurune ngene ya mbek ndlosor